Sugeng kinjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Pahing sekawan likur Juni 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer andhap asor. Andhap asor. Para adiyuswa, andhap asor punika dadi ngasoraken diri utawi rumaos asor. Nanging sikap ingkang ngajeni ngurmati lan saged mapanaken diri dhateng liyan. Lumantar andhap asor badhe wonten patunggilan ingkang ngremenaken lan saged ngreksa wetahing patunggilan ingkang wonten. Jabur 21 ayat 17 ngendika, wong andhap asor bakal padha mangan nganti wareg. Wong kang upaya Sang Hyuwah bakal ngalembono panjenengane. Atimu cik ben urip ing selawase. Juru jabur mungel bab kapitadosan lan pengajeng-ajeng dhateng Gusti. Ing satengahing sengsara lan ajrih ingkang dipun alami, juru jabur ndedonga nyuwun pitulunganipun Gusti. Mengsah kagambaraken kados dene pedhang cangkeming singa lan sunguning sapi jaler. Juru jabur pitados menawi Gusti Allah badhe maringi pitulungan, milanipun piyambakipun memuji asmanipun Gusti lan ngluraken asmanipun Gusti. Gusti boten badhe nilaraken lan saben tiyang ingkang andhap asor badhe pikantuk karahayon. Para adiyuswa, gesang andhap asor punika penting. Awit nalika kita punika andhap asor, kita saged mapanaken diri dhateng sesami. Milanipun monggo ing satengahing tata gesang kita, ing satengahing peladosan, ing satengahing menapa kemawon, kita sami ngrembakakaken tata gesang ingkang andhap asor. Awit nalika kita andhap asor, kita badhe caket raket kalian Gusti lan ugi sesami. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka pareng pepimut amri kawula ngrembakakaken andhap asor ing satata gesang kawula. Kawula ndongaaken dhateng para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, malakepara paduka ugi ingkang tansah nenuntun ing sak lampah gesangipun. Kawula pasrahaken Bapak Priyatmadi Ki KJ Pamong Utomo Kalinegoro ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit harapan. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah Bapak Priyatmadi menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elisabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak. Kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok.
Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.